Bernardus Handaru Gantari, saking SD Negeri Kadisogo II, Kanti Lampan, Pecahing Bungkus, Sugeng Hamreksani. Thank you.
Naroto katunyo kalaweran Tawaing samutro Tinompo yang baru no Ong Boten pate samaring pandu Menika kados pukulan Bathara Narada kalian pukulan Bathara Bayu. Kepareng kula ngaturaken pangabekti kula pukulan. Wah, merencang, merencang, waru dayang lodola ya. Ya yang ger Gajah Sena. Ningke sanget anggen kula mundi mugi ndadosna jimat nadyan pukulun Bathara Bayu semanen ugi pangabekti kula pukulun ya wis ndak tampa pangabektimu Gajah Sena pangestuku tampanana ningke kapundi saengga jimat kaget raos sing manah kula awet prawuhipun pukulun kekali menapa estunipun paduka pukulun badhe minangkani atur panyuwun kula pukulun wah merencang merencang waru dayang lodola ya wah Gajah Sena nadyan sabenere ulun wis mangerti marang mobah mosi jagat kita nanging adile wong jagongan mono kudu takon tinakonan yen ulon dhewe sing batang kita mboya keduman papan noningge koro waleh menopo pukulun bile estining manah kulo kulo sampun jeleh kesang wontening jagat toyo meniko kulo kepengen pecah nanging pecah kulo sampun ngantos pecah sio kulo kepengen pecah nilar asmo mureh sampurno wontening alam boko pukulun wah merencang merencang waru dayang lodola ya Dewa kuwi sifat adil. Nadyan to jeneng kita iku sifat sato, nanging bebuden kita tanpa beda. Marang jalma kang gayuh pati sampurna. Ulun pinangka dadi dutaning yang jagat nata, bisane mung duduake. Kita bisa mati antuk swarga kang minulya waton jeneng kita bisa mecah ponang bungkus engkang kaseleng ning madyaning alas tek brasara kakya trisang kapirangu rinangkul kinempet kempet pukulun tingaing manah kula kados siniram toya ing wancenjang miwah kablabaran samudra madu penjang dadak ngentosi menapa keparang nyuwun pamit bidal dinten menika pukulun iya yang ger duga-duga aja nganti keri Pujo mantra ulon bebakali ngger Gajah Sena pukulun Bathara Bayu keparenga kula nyuwun pamit yo sing ati-ati muga
muga-muga bisa pinanggih kang kita upadi sembodo kang kita gayuh. Sembah sewu nuwun pukulun. Aku
tanpa upama dene awake dhewe ing atase petruk cilik mongko asale saka desa ngibarate cerak watu adoh ratu kek yo kurang ing unggah-ungguh kang sarta tata krama udanegara kang mangkono kanthi andhap asoring manah kula tansah nyuwun agunging pangapunten lan kula ugi tansah nyuwun pangaruwe mbok bilih anggen kula matur lan metro kirang nuju prana langkung-langkung wonten katal kituling ngatur sesek arep tak urus iki katal kitul ki apa ana tembung liyane apa piye yo karang seje desa mawa cara negara mawa tata nek cara nggonku ya wis apik tegese nek ana klera-kleruku kuwi sing babakan sabet karo sanggit tertentu isih akeh kekurangane jer awake dhewe ya iso tak belajar ingkang sak banjure ngaturake geng panuwun marang bapak-bapak panitia UNY awake dhewe ingkang wis dikeparengake nderek nyengkuyung anane festival dalang cilik UNY 2022 dalam rangka Dies Natalis UNY ke-58. Aku nderek menguji para kang mas mbak yuku mahasiswa mahasiswi UNY oleh ngudi kawruh padha berhasil lan besok genti dadi pangayoming rakyat awake dhewe yo njaluk pandonga muga-muga lemayang bisa apik kaya dalang-dalang sing misuwur syukur iso payu yo sing penting aja kendhat oleh ngudi kawruh ing babakan kabudayan mligine ning wayang kulit aku ning omah ya gawe wayang ora ketang nganggo kredus tilase nggo muga jangan kae kertas minyak yo sing ora kalah pentinge gone muji syukur konco ing pangeran dene ing wektu iki wis sirna memalaning jagat kang sinebut COVID-19 utawa corona neng senajan iki dianggep aman neng prokes yo kudu dijaga Bagong kowe wingi wis suntik vaksin to wis no sing taun diemben ping pindho sing saiki pisan jengku aku njaluk ping 7 ce kok njaluk ping 7 sebabe jare nek wong Jawa ki nek pitu padha karo njaluk pitulungan dasare aku sregep suntik kok kabeh ki ana peraturane ora ming waton wae asamaya kandas opa pata dodo uluca tole anakku nolok gareng petruk lan Bagong kaya jomeng ketunggal geguyon ceciban ngreksa kanane ndara bungkus mula ayo padha nyun panguasane sing gawe urip muga lelakon iki ndang kaparingane
gedang to, Lek. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Thank you.
pisan ning Bathara. Teko benangan dikane pukulan Bathara Narada. Iki wujute ponang kukus kang wis semene gedene. Miturut kabar sing tak rungu, Bungkus iki umure wis 15 wangsa. Weh, pancen perbawane gegirisi. Yo, rene miturut dawuhing dewa, iki dadi dalaning swargaku. Aku kudu bisa mbedah ngebor ponang Bungkus iki. Hei, Bungkus. Aja dikira yen aku ngendhak sikara marang kowe. Aku mung sadhema nindakake dawuhing dewa. Ketaman landheping gadhengku mbuh dadiku Bungkus. Sumila enga
bisa bedah malik dadi cecoko sing gagah tur bagus. Eh kakak Semar, mrene yo kakang. Napa Nerada? Lho, iki sapa Nerada? Lah iki cecoko kang dumadi saka pecahing bungkus. Iki sapa kok ana wong cilik-cilik. Weh, apa cilik? Ki ulun ki ya wis tuwa. Ulun iki dewa Bathara Narada. Kula namine Semar sing ajeng momong sampean besok. Sing baku rahne Jejaka iki dumadine saka bungkus kang wis umur 15 taun. Mulak seksana ya kakang Semar, Jejaka iki tak wenehi jeneng Raden Bratasena. Nek ngono aku ya arep ngenai wasiat asmo. Raden Bratasena ya Raden Werkudara. Marga jane 15 taun uripe sinangga angin suci. Bareng aku tak jenengi Bratasena lan Werkudara. Rumangsa adem ayem rasane atiku. Mula saka seneng-senengku aku arep joget. Bratasena! Dhaang ngamo punggung. Balati kang ngangu. Sinuwun Prabu Pandu Dewanata ing Astina Den. Yo aku calon pamit.